saderengipun kawula pikantuk sosialisasi saking PT Salimas Kencana menggunakan Supermax menika hasilipun kirang sae, tapi alhamdulillah sampun pun kawula ginakaken pupuk organik cair Supermax menika langkung sae hasilipun. Lah sameniko kawula nanem tomat niku wonten 1000 batang pohon tomat. Sameniko sampun usia 60 hari. Sampun kula obat niku ngangge organik cair ping kalih. Sameniko hasilipun sangat sae benten kalih ingkang boten ginakaken pupuk organik cair Supermax menika. Dados sing wawune 1000 batang niku pikantuk 1,5 ton, sameniko pikantuk 1,5 ton. Dados wonten perubahan lan penghasilan kangge taneman tomat menika. Melimpah perubahan saking hasil napa pupuk Supermax menika. Niku sederengipun kangge organik cair Supermax menika boten sae, tapi alhamdulillah kula nggunakaken Supermax niku sing wawane ngandhap boten buah niku saged buah terus kathah niki buahipun niki kula nggih matur nuwun sangat saking PT Salimas ingkang produksi Supermax menika. Supermax pancen sae lan hebat, yes.